Nggih. Ono sinden saiki wah tenan. Dagelan ya muncul sing nom-nom. Nggih. Ono alhamdulillah. Ados Dik Slenthem niki nggih. Alah. Praine dhewe didik-dik ya. Lah iki apa dagelan wong iki bengkel sepeda. Ampun ngoten, Mbah. Mesakaken kula. Nek miturut sandangane ngoten nek genah catering. Berarti mangke matur niki kula usung-usung. Ndek layak dikon Patuku iki melok cateringe sono Kembang Surabaya ngono ta. Iya, Pak. Pacitan Serwi Bapak Tugiya Wiratmaja. Nggih. Wilujeng dalu Bapak Tugiya. Nggih, nyuwun pangestu kalih Bapak Tugiya. Nggih, Bapak. Panjenengan saged nulat dhateng kesuksesanipun Pak Tugiya sak putra-putranipun. Nggih ta. ngalap berkah ora ketang sak kukuru ireng tularan ngempek iyom ketularan kaya Pak Tugiya. Nggih, mboten kesuwen kagem Bapak Eko Bilowo nggih. Nggih, Mbak Eko Bilowo. Ki rencana nuwun. biasane ben sura. Nggih. Kang Eko Bilowo ki wayangan ning Tambun Bekasi. Bekasi. Iki mbuh taun iki. Nimbali panjenengan. Jere sapa? Kabahe mung paring dawuh nek Pak Eko Bilowo ben Surabaya. Ampun kesupen lho. Nggih po didongake Pak Eko panjang yuswa, murah rezeki. Saged nguri-uri budaya ki ta Mbak Lintang nggih. Niki Pak Tugiya kagungan kersa mantu Mbak Lintang. Panjenengan ngaturke lelagon napa kanggo mantene kagem para pamirsa ingkang keparenggah saha lumantar live streaming. Nggih, saderengipun kagem temanten kekalih. Nggih. Mbak Laras kalian Mas Yubi. Mas Yubi nggih. Mugi-mugi samawat, Mbah. Nggih, sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Selamat menempur hidup baru. Hidup baru. Kok menempur? Lah kok rak bengi rak tempur. Oh, nggih. Enggal diparingi momongan, sehat, lancar rezekinipun, barokah sedayanipun. Amin. Nggih. Arep ngaturke lagu napa Mbak Lintang? Niki wonten pemundutan saking Mbah Eko ngersake sambung wanci dalu. Oh nggih. Menika caping gunung rumiyin. Oh, caping gunung? Boleh. Napa Mbah Eko badhe duet? Sapa? Mbah Eko. Kono ben ngurusi anggaran. Nggih. Kok wayahe enek dhewe. Nggih, diaturke sik caping gunung, monggo. Iki apike dijenggleng. Oh, ngoten. Ning aja aku. Lah sinten? Aku wis sasamurat. Nggih. Jagone jenengan sinten, Mbak? Aku saiki ngalor ngidul nggawa cah nom. Sinten? Mergo ben rada awet. Oh nggih. Mergo dagelan melu aku sing mati kuwi akeh. Oh nggih. Pun nelas ki sinten men, Mbah? Sik pertama. Cimpling. Cak Cimpling. Pak Pete. Pak Bunder. Pak Bunder nggih. Pak Gembur. Mbah Gembur. Pak Kancil. Nggih. Bagio. Nggih. Kolik. Kok kuatah sanget to? Slamet Embing. Sandirono. Iki rencana mondol. Akeh. Jagone abahe sinten? Ayo. Iki lho. Yo, kene le. Kene serampat.
sing kaya macak gareng wingi live streaming ngene iki. Bila jeng dalu, Mas. Dalu, Nggih, Dek. paring asma sinten? Kula. Nggih. Kula Ampun grogi riyen. selentem. Selentem nggih. Derek pitepangan nggih, Mas. Iki duwe dulur lagi viral iki. Napa, Pak? Nang TikTok, nang IG lagi viral. Napa dulure? Dulur iki Sinten? Sinten? ora 3 tahun delok. Dereng. Gus, Agus. Gus, 50. 50. Apa yang pun sepot tetap update TikTok kok. Ayo harus no. 50 senengane. Aku tuweke milenial oleh. Ini ki anu Mbak Cange. Pripun, Pak? Percil, Yudo, Jok Litik, Jok Lutuk, TB, terus Hengki, Nggih. wis bodo payu, Komet, Dodok. Alhamdulillah. Niku sedolan iki sing anyar niki. Eh. Sampeyan jak Mas, mumpung rong larang, cit 250-an. Masa 750. Nek wis macak gareng pun seneng kok, Pak. Wis apik. Macak tak krungu suarane to ki aku. Macak gareng di. Pelok udah. Ya, Mas. Lah kowe ning kodap kowe ora macak gareng. Oh, nggih. Lah kok Macak gareng. lha iki sing nemok lalen iki lho. Lah. Kula niku aja kok ndek winganane, nembe ndek wau mawon kula mun supil. Lah kuwi rong tak bayar ya, aku wis diweni susu kok. Oh ngoten nggih, monggo rung nampa wis nyusui. Wis Oh tak susui. Mas Lentem, Dawuh. penjang pidalem asli saka ngendi? Kula asli kelahiran Rembang, Jawa Tengah. Rembang, Jawa Tengah. Nggih. Nek dereng Nggih. didol, Kok dereng titul dongane kok elik. asline Rembang. Aline Rembang. Niki sowan ten daleme Pak Tugiyo kagungan kersa mantu. Nggih, matur nuwun Pak Tugiyo. Heeh, ndi piyaine? Wis ngerti kok sajak kaya akrab men. Ha ya. Lah, Nggih to, Mas. jenengan mosok mboten ngertos. Loh, apa wis ngerti piyaine sing endi coba? Pak Tugiyo sing pundi to? Wis akrab sajak ya? Lho, sampun lho. Wis ya to? Lho Pak Tugiyo. Alhamdulillah. Pak Tugiyo kan lho. Sing ndi? Nak jenengan mboten ngertos. Heeh, sing ndi to? Taklet sing ngertos. Pak Tugiyo ki sing pundi Mas Lentem? Nah, niku lho. Mandek tangane, Mas. Hah? Tangane iki mandek kok. Mandek pripun? Lah kok malah mlaku terus sing cetha sing ndi? Niku lho Pak Tugiyo. Lho. Lah kok Pak Tugiyo semono kae iki lho. Lah nggih. Mangke kula nak terus ngeten keliru kan isin. Jadi nak ngeten kan nurut kena. Oh iya. Kena kabeh. Wong padha rung mudeng Pak Tugiyo sing ngagem nika blangkon kula lho. Oh, ngagem. Nggih. Ah. Niki nggih pun dawuh. Nggih. Pak Tugiyo. Dawuh napa, Pak? Mbah Kirun kadang-kadang yo niliki omah kene. Nggih. Niliki kraton iki. Kula aturi niliki kraton. Lah nek sing dagelan cilik niku nek gelem nang kene rasah mulih. Alhamdulillah matur nuwun. Wis gelem modem timbang kowe ya ta? Nggih. Ndarek Pak Tugiyo wis genah sasene wis iso dijagake. Lah nggih matur nuwun. Anu dawuh napa, Bah? Anu satpam. Ciri sapa? Dipek anak, Bah. Ora. Lah Lah, napa? teng mriki karyawan. Ya kon ngepel pendopo ki sesuk-isuk. Walah. Sesuk-isuk kowe kon ngepel kene. Mboten napa-napa, penting cocok. Iya. Iya. Kaya dagelan butuh. Pokoke cocok mangkat ya ra. Nggih. Nggih, ngene ya kudu anu ngempeki ya nempel ketrimane abahe sampean nderek abahe sak ora-orane ya kudu iso nulat karo abahe. Piye delok piye karepe Mbak Cange. Lho, lah nggih nulat abahe no. Barokah. Barokah. Iya no. Ora tak wehne. Loh, lah kok mboten kudu ya pangestu ning calon peneruse no. Lah engko nek tak barokah tak wehne dhek, lah nek aku kentekan piye? Lah kok kentekan niku lho. Lah aku dhewe golek barokah kok. Lah nggih niku nak sing ditulat niku kepinterane terus suksese karire mboten napa-napa. Lah iya no mesti no. Sing penting ampun setunggal. Apa? Kencing manise. Lho, apik lho, kencing wis manis kok apik. Kencing manis apik pripun? Kok saged to? Lah wong kencingnya manis lho. Apa nek kencing manis ki rumangsamu ki penyakit sing berat. Lah pripun sanjange niku? Kuwi teko. Larang. Lho, jenengan apa nggih? Oh, Ora kok. teko. Kok jenengan apa nggih? Takono bapake bucange kuwi. Pripun niku? Aku tau diparingi resep kok ya. diweni resep Pak Anom. Pak Anom rak ya kencing manis berat. Nggih. Aku yo. Lah kok pripun kencing manis e Mas Kirun?
Inggih lek Mas aku. Anu Mas, duduh klopo. Duduh klopo sing paling tuweke pokoke benisu sak gelas sedina ping 3. Lekku, mbahku nang pasar tak peseni duduh klopo. Ben esuk tak ombe sak wulan. Efek sampinge mantun Tetep dhuwur. lah terus tetep dhuwur tetep lah efeke duduh klopo lu Ya kur pesing tok. Dadi Rumah kula kencing nang manisku ya tetep 300, uyuhku saya besi. Lah aku petuk Pak Anom tekok pripun Mas duduh klopo? Enten apa? Mudhun mboten gula sampean? Mboten. Ya mung pesing tok. Ngar mesing ne uyuhe golek kanca. sae niku Padha pesinge kok. iya Mas Lendem makili abahe jengleng caping gunung Mbak Lintang Kairo nggih ya wis jan wis pokoke tak dongak-dongake Mas Lendem laris ya ta? Amin, nggih. Ndang payun laris Iki Amin, toprak darah Rembang. wah wingi saestu kok jan elok tenan awal apit besar Mboten ketoprak lereng. daerah Pati Rembang Rame, Purwodadi dan sekitarnya rame Rame ning nggih niku alhamdulillah. apa loro 50 ya apa-apa ki disyukuri Alhamdulillah, alhamdulillah Mas. sok-sok nggih 25 iya Loro 50 ki rumangsamu cilik no. wong loro 50 Bang Oh. Oh, kalau gitu Dek. mulai omongnya digenahke to Gila, lah nggih loro wong 50 loro iki 50 wong loro 50 dadi selawenan nak tiba 25 niku alhamdulillah oh iya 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 ya ora apa-apa disuwun sing penting halal kok ya nggih alhamdulillah ya Mbak Lintang diaturke maka nano maka yo Saben jenglengane ger iki lagi SMP lho nembe SMP SMP saya jenengan kelas pinten to, Mas? kula Nggih. kelasaran kelas kakap Kok kadose tasik sekolah ngoten? Lintang Kairo kelas loro SMP. nggih kula Iki kelas 1 nang lapas zaman kena kasus. Ya kasus Allah. Tolong titik kasus pencurian malah Ayo zaman kena kasus. keren niku nggih hasta karya lho Bang kok iso hasta karya wong maling kok hasta karya lah kan keterampilan tangan ya ora iso keterampilan tangan iki sing kreatif sing apa sing anu positif ngono kan terampil oh iya iya yes terus no bosok nano ya Mbak Yen memaja omong karo jana gua yang sangat lo dalu wah diaturi kok Nggih. sapane jengleng slendem ajan jos tenan jos tenan Pokoke pripun nek jek nom sak umur kowe iki wis to pangkur jengleng mumbula sak katek. nggih panjenengan nggih tasik saged Sehat, Bah ngeten menika Aku iso mumbul ning Rambale. Mandek. kali mumbul macet langsung Macet. belak. ya ora to kok ngenyek ya Nek delok arep kaya ngono abang ki ngremo sik elok lho lho piye ngremo elok pripun winginane terakhir ngremo pas asam urate kumat terus angkatan sikil angkatan sikil lah kok golek tembok gripol lah terus kelir mega niku di ngeten lah kowe po ora mudeng nek keseimbangan tubuh kuwi nek usia wis sak aku Mas Giarto nggih Kang Samino Nggih. Swidak Punjul iki seimbang tubuh sosok aja meneh kok ngremong katokan
Pripun? Terus pundi? Saiki ya golek tembok ngene sisih-sisih. Engko nek mlebu ngene matane jempolan ki kok iso ngeneki kaine nyengkal ngene. Dingenek ngeleran. Lho kowe aja maido tem. Kowe cah nom entuk gleleng. Ning iso bakale apa ya ora bakal tuwa kowe. Alah. Wong ngene iki nek awor lintang Kairo ngene iki ndredeg kae kok. Sinten, Mbah? Sinten? Ha iki SMP kelas 2. Nggih. SMU. 30 tahun kas. Wuh. Saya gendera. Lulus SMU. Lah terus pikir dari sini ke 20 tahun kas boji enak. Jenenganmu Ke pojokan kae. Arep urip terus kowe. nggih awet to, Bang. Awet kok irunge pesek. Ambekane irit. Banyolan lawan. Mas yo kula mancung nggih awet kuru-kuru ngeten. Lah kok mancung kok iso awet aja ngendi? Mas yo mancung awet. Penting awake kuru. Langger nyawane babut malaikat kecantol igo-igo balik meleh. Gak gitu. Malaikat kok urusane karo igo. Matane iki. Apa nek malaikat nyabut nyawamu ngitung igomu? Lah kan angger cabut ngene kecantol igo-igo. Ya ora lewat nyabut lewat kono. Lah pripun? Lewat bokongmu betot sak kanyang-kanyange. Lho rencana kula jahit pitu kados Mas Mondol. Wong mati kok. Kula nu jek nom, ora mungkin mati. Lah kene nak Lah apa enek urusan? 6 niku napa pan? Umur iki apa enek urusan? Lintang Kairo kelas 2 SMP. Nggih. Aku swidak loro. Nggih. Urung karuan sing mati aku sik rung karuan. Nggih. Tenang, Nduk. Ya rung karuan sing mati kowe dhisik. Lho, kok ngoten? Kowe ya rung karuan, aku ya rung Oh, karuan. nggih, leres. Nah, Besok sing nggih. dhisik ra iki. Lho, Banyolane mang gampang. Lah kok ya terus ngene. Iya, Pak. Naenane Bah, niki wonten anu, Bah. Ayo. Lho, Oh, saking Beijing monitor. Ya. nggih. Kok Cina kok Hongkong. Pak Utaryo nggih. Urung jreng ta iki. Sik. Nek mau urung siap langsung dadak tugleng. Lah iki mu urung ta? Dereng. Mbok ndasmu Oh, tak glenge kok dereng kono. glenge. Ben digleng karo nanda Lah, nggih. kae. Niki aku pas maca layang kok, Dem. Sorry. Maca layang nggih kudune dipasno bar dereng ngoten mbek. Bah ngoten. Lah selak kesusu niku wau. Kesusu piye wektune sedawa kae. Sinden saiki jan luar biasa. Pripun, Pak? Generasi sinden. Nggih. Biyen Mbak Dewi Marheningsih. Nggih, almarhumah Rusiati. Mbak Rusiati. Saiki muncul kae Suci. Mbak Suci, Mbak Suci, Dita. Mbak Dita. nggih. Heeh. Terus Disusul meleh Mbak Lintang Kairo. lah kuwi sing lagi dina iki. Nggih. Mergo muncul misale kaya jaman semono nek anu Anik Sunyani. Nggih. Oh, nggih. Disusul Ami. Nggih. Terus wiwite Sotiki Nindawakok kae. Menika senior-senior sedaya nggih. Terus Ponorogo enek Lucy Mbak Lucy. Mbak Lucy, Nggih. nggih. Lucy Batman kuwi. Brahman, kok Batman. Niku Lucy Limosin. Lucy Brahman kok Batman. Lucy Brahman. Kono enek Tati Nyenot. Mbak Tatin. Nggih. Tatin, Mbak Tatin Nggih, Mbak Titot. Tati Titot. Lah iku Nggih. Tati Nyenot. Titot. Terus Mbah. Kediri sing iki lagi laris-larise. Sinten? Niken Niken. Ketulindri. Oh, nggih. Niken Salindru. Ya iya. Nah, niku muridnya Abah sing nikan Salendro. Niken Gedhuk Lindri apa meneh iki muncul Lintang Kairo. Nggih. Nggih. Ono sinden saiki wah tenan. Dagelan ya muncul sing nom-nom. Nggih. Ono alhamdulillah. Kados Dik Slenteng niki nggih. Alah. Praine dhewe didek-dek ya. Dek, Lah iki apa dagelan wong iki bengkel sepeda. Tak ampun ngoten, Mbah. Mesakaken kula. Nek miturut sandangane ngoten lak denah catering. Ayo. sering ngono. Berarti mangke
mantun niki kula usung-usung. Ndek layak dikon Patuki patutino. melok katringe sono kembang Surabaya ngono ta. Iya, Pak. Pacitan Yo. Hot. Lega lah. Lega tapi kula iman kali Dek Lintang niki lho. Lah kok diemani ngopo? Ketoke kalih kula kok gila. Aku njegleng saya rene kok saya mepet kotak. Yo anu perkenalan kaya abahe lho penyesuaian sih. Ngoten. Heeh, nek saiki gila. Nggih. Kok menawa kok nek ditelateni terus gumok ya apa ngerti. Ditelateni terus gemes ngono kok gumoh. Yo. Nanoe. Ya. Panas udan. Panas sudah aling-aling Cepi Ae dilaleke nggih. piye? Mbak. Ngapa? Kok ingah-ingi ngapa? Ketoke dalange kok metermen kali kula. Sentimen. Senti niku nak cilik, niki pun gedhe kok. metermen Metermen niki. Are menek kurang gede mbok kilomen. Ben pecah dasmu kok metermen. Wayah jelen kok senengane yo ngono kuwi. Sawangen saiki sinden saiki. Aku iki karo lungguh ngene iki. Pripun? Saiki Terus iki pun nggih, Mbah? sanggulan ngono hairspray. Hair spray Nah, kowe ro cilikane dari sini. Pripun? Kersane ditata Ya penak. budal nyinden nggawa lenga jlantah. Dinggo sasakan ngene ndelalah awane nggo goreng gerih Buarni Sabdawati. Nggih. Nyinden senden ngene iki bolak-balik kukurku semut ki nang ndase. Mula nek wong Mila to, Mbah? mula nek wong golek semut ngangrang ngetutke Mbak Dar sini wae. Ada kaya nang wet ae. Mulai-mulai sinden koreng tok. Mi sowa ya, Mbak. Soba ceping gunung Kaki akan sarata lana Kan kali ngulan Nyapa sakitan ino Nungane banyu Yo diaturke langgame monggo. Kendangane gonggomina geng dijogeti Mas Lentem. Nggih, monggo. Yo. Di jabat berjuang jarak kelingan saiki ana
Mbak Lintang Kairo wis ngatur kecape gunung. Oke. Yo, Mbak Agnes Servoso jumleng sik kene. Bu Anes. Mbak yo mesa mrangut pedae apa? Mbak yo guyu Susah pedae apa? Manjalokku tetep ing janji. Nadyan aku kok tansih laing janji. Ayo dibagekke iki dudu piyai kene lho. Saking pundi? Kuwi saka mancanegara saka Hongaria kono. Ayo. Hongaria niku napane ngawi, Mbah. Kok iso? Piye? Takonmu piye? Hongaria niku napane ngawi. Cepu. Nggih. Cepu, menggo Padangan. Padangan. Ning kono ki ana lapangan balun. Nggih. Stasiun semut. Nah, nik rono ben dirubung mata. kaya dirubung Hongaria ki ya kono lho. Cedhake Kaibon. lah kaibon marang cedhak iki. Cedhake gosok. Mula kowe ben ngerti ya takon sing apik, dibagekke sing apik. Ah nggih, sugeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu bujange pripun kabar? Alhamdulillah sehat Mbak Agnes. Pangestunipun sampun dangu sanget boten kepanggih kalih. Nggih, sak menika dipun panggihaken kalian Pak Tugiyo rak nggih sehat to Mbak Agnes. Pangestunipun kula remen sanget dalu menika sampun didhawuhi kalih Bapak Tugiyo kalih Ibu Muryati lan bendupunipun sae sanget. Wah hebat saestu. Temen iki jam pinten? Hah, kala wau nggih bibar ngisak wis sowan rene. Oh, jenengan sampun dahar. Alhamdulillah sampun, panjenengan sampun. Sampun menune napa wau? Napa? Daun darane jangkep. Wah, wis pasugatane komplit, apa-apa wis diwujud. Kula nggih pindho wau. Kowe iki ngopo? Sing takok sapa? Lah kene sing takok kok malah terus jawab kono lho. Loh, jenenge yo mudeng rupa lho. Lek nyawang dalange yo rada padang rada merbawani nek nyawang jenengan aku etoke apa? Tak belani, tak baleni. Pripun? Nyawang kula. Wilujeng dalu apa? Lah kene yo padha-padha lho lah kok. Rono bening. Panjenengan nggih Rono. sangat merbawani ugi. Nek petuk iki idonono. Lah kok malah nemen to, Bang? Gelem. Idono tak lek. Ojo. Oh, jenenge Raja Mak. Lah sampean yo ngono wae. Ojo, ojo. Kok karo aku do Ojo piye? Wong dagelan padha gething kabeh. dagelan iya enek sing dienggo paten-paten. Digulungne iki enek. Dagelan kok kenceng ae apa gambrek karo sentrun. Nang jetis. Lho, ngono lho, abah iki ngono lho. Ngono, kuwi enek sing Abah mirsani karo gulung-gulung kok. Ah, Maksudnya gulung-gulung saking lho. Ya ora. iki kok ayu men iki sapa? Agnes. Anje. Lah iki sapa? Kula centem Anake sapa? anake Abah Haji Muhammad Sakidul. Sakiron kok sakitul. Ya ben nerokne sing wis gak enek ben. Oh nggih. Wong dhek iki ya pengen. Oh iya. Ya. Putrane Mbah Iyun. Besok nek gede dadi apa? Maling. Mantri. Mantri. Nanti sapa? Nanti bojomu. Ya ngono kuwi paitane. Awas. Mas, jenengan iki nyambi napa? Kok kelambine kaya sino, Mas? Bakul brondong. Dek bakul aru manis ngok ngono kan. Gantenge ngeten iki kok diarani Sino. Oh iya, aku titen jenengan iku mlipis niki dikai ireng-ireng niki. Lah Malah medeni. medeni piye kok. Ora dikairing-iring wis bar diantemi wong kok, Mbak. Lah yo iki malah kaya mlipis dikai. Nama lengkap, ayo kenalan sih sing apik. Nggih, derek tepangan nama siapa? Kowe iki ngopo? Kok malah kaya Biasane nak teng TV-TV ngoten niku lho. TV-TV piye? Delok praktek lho nek. Ngeten iki. Mbokmu rupane ra ngene iki. Kok arep balik ning dalane nek.
Bahasa Indonesia basa Ya Jawa iso, Indonesia iso, Mbak Agnes wis sawetara. kembali dalane nae lho. Nama lengkap anu saking Nggih, Hongaria sinten Saking Mbak saking Agnes? mriko asmane pundi daleme sinten lho? Asmane sinten daleme pundi? Kula dik Slentem saking Rembang, Mas. Loh, piye to ki? Lagi. Kowe mau takonmu piye? Lagi asmane pundi daleme sinten? Kuwi kleru. Wale. Sing bener niku asmane sinten, daleme pundi? Kula dik Slentem saking Rembang. Aku ki ora takon dapurmu nyok. Aku ki ngajari. Tak bales nih. Aku ngerti sepelan. Oh nggih. Aku ngerti nang sepe. Aku dek ning Rembang. Nggih. Aku arep ning ndi? Lho. Aku ndek nyarep ning Rembang. Jenengan badhe teng pundi? Lah sakarepku to. Lah nyang opo kowe ngurusi leku lunga? Nah, syukur kowe dibales kowe. Aku ki lho ning Rembang. Aku arep apa? Jenengan keliru, Bah. Piye? Aku arep ning Rembang. Lah kowe ape rapo? Lho sakarepku. Lah kowe ora melu apa piye? Gak bayaranku. Gak. Nganu. Tanpa Piye. Nggih, derek tepangan. Nggih. Asmane sinten? Jenengmu endi? Omahmu sapa? Kok diwalik to? Yo, kene ra yo judeg to ya. Yo lah melu edan suwe. Jenengmu sapa omahmu ngendi? Kowe dagelan ngono Nah, ki- iki lagi dagelan ngono ki tau suwi. Aku iki nang omahmu, kowe tak goleki rene. Bojomu Bojomu mengo lawange rene. Lajeng Lah ya kuwi, apa? bojomu mengo lawange rene. Terus aku maro omahmu. Terus Tak goleki. lah Lah bojomu mengo lawangmu ora ana. Aku ning ngendi? Alah yo saya mulek meneh. Ngeten iki duang lho. Sawi. Iya. Wis ben. Wong nggih, nama lengkap saking Nggih. Hongaria sinten, Mbak? nggih derek pitepangan Gladivano nami kula Agi. Mbak Agi. Nggih, Agi menika nami alitku. Nami alit. Agi. Terus nggih, terus nek nama dewasanya? Nggih. Nggih, Agnes Serveuse. Hah? Agnes Serveuse. Ini susu. Ya, kuwi jenenge Nah, ini- Melira Agnes Kalioso jenenge. Lagi Agnes so. Mbak Agnes Servoso. Nah, nek yo ana nanu lho, jeneng Jawane lho. Nami Jawine sinten Mbak Agnes? Nama Jawa. Ya, ada. Sinten? Kok gingsule kok tumpuk 6. Lho, Kingsol kan nak Kingsol 1 iku mari Manis. manis dari wong Jawa. Heeh. Lah niku kula ki tak turai lho, Mbak. Dadi Kingsol sak cangkem. Lah, Kuwi terus merongos jenenge Mbak Gingsul. terus nek pas mangan ora repot ke? Mboten wong iki untu iso nganu dhewe kok Iso pot. iso baris dhewe kok nak pas mangan. Mbak Anis ki jenenge asli. Mbak Agi nggih. Agi jeneng cilik, jeneng gede. Gede Mbak Agnes Agnes Servoso. Servoso. Lah iki yo duwe. Nah, niki lho. Jenenge Dagel Slentem. Slentem. Jeneng harian Mendo Saputra kuwi. Nggih. Mindo Saputra. Mendo wah apik lho. Sae to. Apik to. Ah, Mendo Saputra. Mendo Saputra apik iki. Lah, saya- Wah, delongas larang kowe. Tiang Jawa kok. Tiang Jawa Mendo Saputra. Iya. Saputra. Iya. Kaya terah ngono lho. Iya bener. Terah Mendo. Heeh. Lagi terah Mendo. Pak kula niku Mendo nggih, Pak. Lah, Mendo nggih. Sapa? Kula Pak Ibu napa? Terah. Bapak Sapa? Bapak kula Mendo to. Pakmu gibas kok. Mendo. Mbak Agnes. Dalem. Arep kaya Mendo ning suarane luar biasa. Sik. Ki mau ana request lho, Mas. Request apa, Pak? Aku muka panggung gelem ra gelem ku nuwun sewu ngampek lewat guri. Nggih. Jula-juline Jolali, jula-juline. Oh, nggih. Lah aku ya muni sak yuta. Nggih. Kok. Kula arep mamerke suarane Slentem niki, Pak. Sik. Perasaan kula mboten penak Mendo niku napa kok abahe nyaut gibas barang Kok jek Kok jek diurus ae. kok bahasa rasa bahas Mendo lakonono ae. Larang-larang, tanggal 29 larang. nggih, amin. Iya. Besaran ki wayahe wong butuh. Aku tak nyuwun Nyidam Sari ya. Wedhus. Mbak Agnes. Nah, Nyidam Sari gen dibawani Mendo Saputra niku. Nah, Terus anu gandrung-gandrungan. Oh, nggih no. Gandrung kali panjenengan. Kali niki. Nggih. Rol. Au. Rol kabel. Au. ya ceritane ki Mbak Agnes ki cara toprak iki yo
Diah Purbosari. Lah terus nek iki kirike cacing pita. Di Purbosari sak yo dagelan rene cacing pita. Kok sing sae apik Mendo Saputra. Mendo Saputra. Raden Slentem Mendo Saputra. Apik. Kok nek takoni jenenge kok putramu di kula trah Mendo. Wah, ya nek takoni ngono ya putra. Bapa Mendo. Lah, ketok wibawa kae. Wibawa wae anggere Jawa niku ngoten gagah. Yo saiki nembang gandrung karo Mbak Knes ya. Kaya ngapa? Duh, wong ayu. Nah, ayo Sam. Nek cek ketok. Lah kok sik kita urung. Kok nek cek ketok niku jangan mesti penak. Lah piye to? Bawane piye? Duh, wong ayu ngoten to. Kuwi nek cek ketok. Lah nek picek apa ngerti? Terus cek ketok lho, Bang. Ya kok duh wong ayu katanya. Ngono. Ayo Dem. Matrius. Mosok duh wong ayu katanya. Lah ora ro dhewe kok ya. pripun Kacang Mas? Iya diajeng. Diajeng. Iya. Lah nggih diajeng. Lah niki Kacang Mas lho. Diajeng. Nek pripun? Kono nyeluk Kakang Mas kok. Ya di ngalor kuwi Lang diajeng lho, Bang. Ayo wis kok. Lah nggih diajeng. Ya Dem, kaya ngapa Dem suaramu? Duh wong ayu. Piye? Suarane Kakang piye diajeng? Saya sangat Picek. berbawani. Picek tenan Diajeng. Wong ning kene kok rono. Sing digandrungi ning kono lho, Pluk. Pindah nggon yo gak golek dino sik lho. Omah apa? Lah niki lho ngaleh mboten golek dino. Pepucaning ati. Aku ra ngelem. Nggih. Cilik wonge weton Rembang. Suarane kaya wiraswara Mas Parno. Oh nggih, Pak Parno Pasekan. Parno Tembel. Oh. Tabel ban to. Kaya aku nak paparno kuwi. Ya kok ya bales no. Ning lak kula mendo bah ngono. Ning lah ning lho, cerah Mendo Saputra. Ya. Lan mboten ngertos niki lho, gagah gede dhuwur. Ganteng, bari, kinyis-kinyis. Ya, ya. Inggih Kang Mas. Kok iso menawi- ganteng kirek kinyis-kinyis to. Ganteng, bari. Oh, mbari ora kira kirek. Bari niku cara Rembang Pati. Oh ya. Bagus. Bagus banget. Kuwi angel rem dijak metu wa Rembang no cangkeme tetep daerah kono. Tondi genaon bari cah. Rene jongok-jongok ning Apa rene jongok-jongok iki apa? jongok niku lungguh. Nah, yo ning kene ora mudeng kok nunggu. Jongok niku lungguh. Oh. Kunci cara mriko. Ha. Kunci omah niku Hmm. sogok. Oh. Dadi Kunci omah cara kono. sogok. Oh, lah kok nek anu ibumu kuncinan kok jaba terus piye wangsulane kuwi? Ibumu ning ibu ning jero sogok kon jaba. Oh. Ibumu niku ibu Oh, Bu kono ra nekmu nek nggih. Kok sakmono kabeh. Nggih, dadi nak wayah ketiga ngoten niku nak bakdo panen niku rendeng Ha. ajeng ketiga ngoten Ya. niku. Niku panen pari to. Ha. Niku yo pariem dikerek-kerek pitik. Ngebojone pariem malah ndi bojoku mosok dikerek-kerek. Wong karepe iki kono ki nek uwi dadi nggih. kula wong wedok kono renek sing jenenge Warinem Pariem. Nggih. Oh, nggih. Iki dulure wedok iki jenenge Nah, Sinten namine? Wagiran. lah kok kaya bos rasa ya Mas Wagiran. Mbak Nes, Dalam Mendo satu ini tidak hanya bisa suara laki-laki. Loh, kompliti to, Pak. Tak komplitin. Mendo Saputra. Mendo Saputra niki. Dadi Ora mung iso swara dadi iso Mendo Saputra iso Mendo saputri Saputri. ya. Oh. Ah, iso wedhus lanang wedok iso. Dadi trah wedok Saputra. Heeh, Mendo lanang wedok iso. Nah, Betul. kosot dhewe tadi. Ayo. Saiki swara putri. Wah. Ya. Loh, kok karo jongkok napa? Napa kok dadak jong? Teknik persindenan suara paling penak niku teknik sinden wae. Kok iso? Lenggahe mesti ngeten ben suarane kuat dhuwur, kuat pentit. Alah dar sini lungguhe ngono pedhit ya ora teko kok. Lho. Niku enten sebabe, Mbah. Napa? Angine pun brobos niku. Dhek sajok operasi tenggorok. Anggitmu. Ya. Nak lenggah ngeten kan
Swak angine mboten brobos. Sebabe Dalan angin diganjel tungkak. oh ngono. Lah nggih. Dadi nyuara cilik iso los. Nglolos. Coba. Mosok ra tau uruh ning YouTube bae. Ndak coba. Kayak apa? Cangkeme Ngopo? nandang guyu. No jegok barang. Nandang. Nano. Ya. Kaya wong landang asmara Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Mas Mendo Saputra menika. Alah wingi ngopo kok mabur? lah dikeplaki kaya manuk dara ya. Mabur bedil sira ya. Tidak usah tepuk tangan Pak Bu, tidak usah tepuk tangan. Sebab apa? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Ya. Sing Lho ya sak daerah. sing duwe nek kene. Iya. Aku roh kata-kata iki zaman TK. Iya. Ayo, saiki tantangan. Nyuara wedok ngadeg ora kena lugu. Saged. Kaya ngapa? Sing penting rapot. Lah terus ya mau terserah piye carane kok. Ayo, kaya karo lekmu ya iso karo ngadeg. Delok kowe. Iku Mas, iku enek rafia Lah ditalitise. iya. Nah, Ngapa kok sikile diping? Lah ya. dikempit. Kok tak coba. Alah jaga kena. Cukup pripun dehem untuk pelega tenggorokan. Wis Iya. tak umpanono yo. Aku tak menyaksikan. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Apa mengawakku dewe? Nek sikile diping ngono kuwi iso nyuara wedak. Nggih, Lanjut. Coba karo begagah. Luwe ombok. Wah, engko berubah Duh dewa. Malih wedok. Lanjut. Jawata aku Ceklek balik lanang. Wes. walaso. Aku nyetel radio. Ceklek malih wedok. Kok sing wedok bar kepidak ngono ya. Menua mami. Ya. Wah, jan iki Mas Lentem niku pancen hebat Mbak Agnes. Wis dadi pelawak kondang 1000 suara ki ya Slentem kuwi. Kok 1000 suara? Sik ta. Dua kok 1000. Ngumpulne wong ki ya aja dhuwur-dhuwur. Lho, mboten kok mboten dhuwur-dhuwur kula mboten ngumpulke Ah kok. ngumpulke wong Mas Renteng dadi pelawak kondang dek kap. Nah, niku lho. Kapan dadi pelawak kondang? Lho ngene lho, wong ki ndonga iki padha-padha ndonga sing apik. Amin. Nah. Amine to bah ketoke kok wedi menamur iku disaingi murite. Lah wengko kondang aku ya ora mojak kaya liya-liyane. Saiki bodho iso payu larang dinyangi diwi-diwi. Kula jak banget. Lah ki bengi iki nek gak Pak Tugiono ora mungkin biasane ngene iki jog litik, jog kluthuk, percil. Lah iki nganggo aku alhamdulillah to. Lah nggih. Ngono ki entuk calangan kok Cahya Kuntadi loro. Amin. Mas Purba loro. Papat. Iki yo blas. Pripun? Iki nggawa julang. Mas Bayu nih. Lagi gawane dolan karo kalih niken Salendro niku. Ayo. Tutuke sik. Lanang. Besok. Iya benar. Besok Kapan katekan? Besok. Lanjut. Jejer lan ayu Lanang.
Dedi nggih saged lho, Pak. Apa? Dedi. Masa? Iya, Masa? arep ora wedok arep nyempet ra tekan-tekan. Masa? Elingku biyen sing iso bojone Pujiani ya. Oh, Dedi saged lanang pegangan nek wedok wis diping nek geblak nek. Lah kuwi maca lanang diping yo iso ora ketara. Wong sak tutup padatan. Lanjut, Dem. Nano umpama nira nahkoda tanpa prahu sasat sarah ing jala Nonano, yuk. Nonano. Cakepane aku iki mau ngancur-ancur kok ya. Nyedam sari as moro matur sembah nuwun wis diaturke. Yo Mbak langgame nyedam sari Mbak Agnes. Monggo. Yo Mbak. Nano. bablas lali janjine. Nggih. Heeh. Iya, Mbak. Nggih.
Nuwun sampun dipun aturaken Mbak Agnes kali Mbak Rizky. Nggih. Mas Lendam. Dawuh. Ah niku ngaturke pundutan wau abahe disuwun berkahi jula-juli. Nggih. Ayo. Nah, lon-lonan. Nggih. Aku wis pirang-pirang dina kudu ngidung. Iya. Ah, kabunang sik. Ning dung dung. Ah, monggo. Monggo yuk. Sing buka bunang Kang Parno tempel esuk nakir sore nakir sing ditakir godhonge jati esuk disemir sore disemir kakean semir rambute brondoli ngono wes susume wes ketoke kesusupan madun. Nek ora ya slamet lah paling. Pancen Cak Udun niku. Kliru. Pancene kesusupan slamet. Buah duren buahe tomat duwe bojo sinden maraya samura. Oh